Walah, sesuk ke wis padha nang omah dhewe. Aduh. Tuki nem sek kasih jupuk ibu pas dek mambengi. Ya wis lah, rapopo sing penting aku wis dikirimi kompor. Ya wis lah, aku tak tuku jajan bodo sik lah. Ya wis lah, aku gak popo ra duwe klambi bodo. Rapopo klambiku sing lawas, sing penting kudungku anyar. Sesuk wis bodo entuk THR piro? Muga-muga santai wis luweh ya. Ya. Iki kok saya akeh barang saya reget. Angkat set, tuku jajan bodo. Jajan bodo murah-murah. Pak, Bumbes. Niki pintenan? Niki pinten? Lek telu-telune wong 2000. Oh, ya wis nek ngono aku tuku telu-telune ya. Ya, OTW engko tak terni ning omahmu. Iya, kesuwen ya engko duwite sisan ku pas nang omahku ya. Seneng aku sesuk bodo. Jajan bodoku wis teko. Iki Mbak, jajane gratis wis ra usah bayar. Suwun ya, Pak. Rezekimu akeh ya, Pak. Nggih, kula pamit sik nggih, Mbak. Lumayan, iso nggih botol jajan gratis. Sik. Bodo, sik. Sik, ya, sik. Wis sampe. Alah ngene wae lah. Anjari tak undang rene. Mesti lek sesuk lek ra diceluk, mesti ora rene. Aku tak tak klambine mungkin ning ibuku kon ngekekne Siti wis tak kekne Siti sik. Putun kene. Assalamualaikum, Anjani. Pura-pura gak denger kowe. Ya, Siti enak apa? Jolaili ya sesuk Anjani nang omahku ndaya. Ya, pisan mumpung kowe ning kene tak kei klambi iki kok ibuku. Aku barang wis njajal kok klambiku iki. Tau sih. Tapi maaf ya sing gunane tukinem gak enek ibuku lali tukokne. Jadi tukinem kate klambi sing lawas saya apa tak kei. Aku sih duwe loro tapi cuman masa aku bojo sing bodo loro. Aku gak kate klambi, masa kate klambiku sing daster kae. Endi lho? Iki. Mani juga nggih aku arep iki. Dadi kok pemeran mbok wae lho. Maaf ya sebenarnya adikmu. Kan aku kan wis ngomong ibuku lali nukokne. Ya ora apa-apa. Ya wis ya, ora apa-apa klambine mung sitok, tapi tersuwun lho. Ya wis ya, aku tak balik sik lho ya. Assalamualaikum. Jajal klambi sik, Anjani. Aku ki nyasar ning ndi iki? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Allahu Akbar, Allahu Wis lah, Akbar. aku jenenge maaf-maafan karo tetangga-tanggaku karo sing wong nang desa iki. Betul. Lah, jajan dulu iki kan kesentak. Kapan lagi ijek lho? Hai. Lali. Lah wis sejarah ngene berarti. Saiki nggone Siti ayo.
Ayo. Aku melok. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iki lah iki pas sampe lagi kon ning Bu RT. Iki sing keloro sejarahe. Oh iya. Lah aku iki mau gak tawahi THR lah, kurang ada duit loh. Ya ndak apa-apa. Kasihan ya Mbak Siti. Ya suwun ya pas nang omahku. Oh, ndek. Kowe. Mbak Siti. Riyen Mbak Siti, assalamualaikum. Apa? Anjani ku sak tungkat mau tambah teko-teko. Aduh, aku kok lagi seneng Siti, saya tak bener-bener. Siti, maaf ya aku telat. Ya, Waalaikumsalam. Ndang ngono linggo dadanmu karo Siti lho. Suwun ya, ya wes aku tak anu jajan sik. Minta izin ya, maaf nih aku lek aku duwe kesalahan karo awakmu. Klambine apik ta? Apik ya to suwun. Ya, lek aku tak mangan permen sik oleh. Ya entekne goren mulai agak popal ya wong wekur gratisan.